Kewan apa? Nah, gak duduk kewan apa-apa. Heeh. Apa? Ayo Ayo tak mikir aja diganggu dak. Lho mikir oleh diganggu lho. Wong-wong iku mikire diganggu iso. Bayame Kewan apa? Nah. Ayo. Karo. Wis ngene. Wis gini. Sing lek dipangan ngene iki apa? Kedang. Salah. Apa lho? Ngene lho. Kedang, Cak. Salah. Nah, kedang apa nane aku buka iki ngene. Salah. Asik bener. Ero enggak? Karo. Tak tutup wong karo. Terus ya jawaban ya apa iku, Mas? Karo ya. Karo. Oh ya tak tutup. Mulai ero baru tak buka. Ngene kewan apa? Iwak. Ngene lho, Gang. Ulo. Salah. Ngene lho, Gang. Ero enggak? Karo. Karo ya balik. Kokang soplak.